Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam Mas. Pak Eko. Nggih, Salaman sih. Top marka top. Salaman. Takbir. Oh mandi. Nggih. Sukses. Sukses. Salam waras. Pak Bos Kotop. Gawe ki anu. Jeruk kambul. Mas. Selamat sih, Mas. Itu sapa kidul? Oke, banget ya. Bayari kancane apa ora? Bayari kancane. Salaman Din, salaman Din, salaman Din. Sapa ke gale? Oke. Ayo, salaman sih. Oke. Pak, gawe ki anu wal. Biasane Mungkin nek di lampune patene apa ya ora anu Mas. Cuma sulap iki. Sangono piye nah? Hah? Kok lampune nyalate piye nah? Aku takon piye to jan iki malah takon ate. Turun dong mripate sulap kok mripate lara kok sing tenan kok mati saya. Makan udah diajari mulakno tak. Ajari gue tadi tak ajari. Enggak tak ajar ngene. Bener kowe ngajari aku tak ajar wis. Harus pisan-pisan karo Mas Atin. Yo. Iki Mas Atin salaman sik no, salaman. Bos, Alhamdulillah. sudah kasin. Oh. Jeruk panas kambul gula batu. Top marko top mantap surantap maknyus. Senyum kali Tin. Iki live lho Tin. Ben live ra. Live. Wah. Ini lap-lap kan ngono live. Rasa sepaneng, rasa mikir kenceng-kenceng, atine digawe seneng wae, Bos. Minum jeruk rambut gula batu. Panase kaya ngene. Panas kayak bathukku ngono. Tekan aku guyu ta, Tin. Ora. Ora. Wong mati kuwi tak wae guyu kok nek. Cedak iki. Ono tak tekoki apa-apa meneng. Ah, Iki iya. kok ya tekoki. Ini kok nanti jam 1 lho, Tin. Neh. Kuadrat jam 1. Ora. Hah? 10 ngono. Mulai to. Wah, wis. Bisa acara Jumat nah. Jam 1 pisan-pisan yang ngene nanti jam 1 jam 2 ngono. Hari tok. Hah? Hari tok. Ya. Oh. Ayo dia. Pak Amrung, Mingguan tekan awan. Pak Amrung. Pak Amrung. Mam apa? Iki apike mbak sapa ning angkringan ngene iki? Ya apa? Bahasa apa kowe? Nah, cocokmu biasane politik tingkat tinggi to kowe mau laporan bahas negara. Ya apa sih apa? Aku ya ora. Cak bahas timnas, cak baca. Ah, timnas kayak ini. Kok iso Jepang apa? Hal-hal Jepang kayak mana piye? Neh. Piye menurut pendapatmu piye? Ya Indonesia agam Nepang kok. Agam Nepang. Ora Nepang bali, Nepang wonge. Ngomong kan mong tuan ngandani to bisa. Jepang mati. Jepang. Ora. Lah ya mana kuwi ya Jepang bali ora mati-mati ya Iki salah. ya panas ini ngombe cilik-cilik Tin. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap surantap tenan Tin. Top. Top Marco top. Top piye ya bae. Mana meten? Kon, Iya jangan jangan dilap lho, Kon. Dilap. Masih tinggal sak banteng Hah? cap jahe. Capcay. Saya niki Oh, bawa. capcay wae capcay. Mama sire mah. Iya. Papan ngene mbah keju. Apa? Bukan. Apa? Dewe ngene mbah keju ta? Tahun sampai ngerti iki. Cap jahe akhir rumah makan Marco Ico. Arep aja ngendi? Marco Ico. Solo. Capcay. Enak rasa dibayar. Ora enak lombok iki. Ini lho, Mbak. Capcay Tin. Ini cap jahe ora cap lombok. Tap lombok ya. Nah pedang kuwi nah tulung nah. Dikono nah. Ndi wedangmu sing endi lho? Arepmu lho. Tambah geser aku kok. Kowe wani perintah-perintah ta Tin. Ya kowe iki ya. Karena pemerintah. Kalau kowe mau pemerintah ya diperintah apa ora gelem.
bahasa pemerintah kan diperintah. Abang-abang Den. Hmm. Kan tambah melek Den kote. Ya, malam Jumat lho. Nah, no. Nah, mulai langsung kan, no. Nah, Iku langsung mulai langsung. madepe rene lho Den. Ben ketok nang Den. Nah. Yo sulap kok ada dibantu sulap kok. Oh, sulap ta. Kowe genane mburine kowe nek sulap iki lho. Oh, mentok. Melombok pedot engko to. Nah, tekan omah langsung wah semangat. Ini kan gopes pateng ya. Malam Jumat pisan. Malam Jumat lho gini. Oh, lomboke abang. Malam Jumat Oke. lah. Tekan omah. Bismillahirrahmanirrahim. News. Apa? Top mantap. Mantap lomboke Den. Ora ngrasa enak tenan lho Den. Ya, beda tuku, Mas. Hah? Beda tuku apa ya? Kayak ini. iPhone 14 kok. Ya, apa mana lho? Kuwi rega 300 iki. Tadi tuku tanggal 1 gawe ikut tanggal 1. Sing lawas kan wis ra apa jenenge? Tak support. Tak support karo WA-ne. Tak kuat. Saiki pateni teh. Asline menitane wis oke. Ya ben to. Karo sak sabiji. Ora bahas apa lho, Gen. Nah, apa kowe pengen apa bahasa apa karek tak wadani. Topiknya apa lho? Ya ya, Korban, sampai korban, korban. Timnas ae. mau kalah kan dibahas ngopo? Menang lah kalau dibahas. Penak. Sedih no. Soalnya ya sedih ya ya. Bahasa kalah 6-0. Sedih no. Bahasa sing senang-senang lho. Apa lho. Teknik. Oh, bae bahasa anu bae sing kena tidak-tidak sing desa kene bae. Apa? Punggawa. Aja wis Arep pensiun, kowe daftar apa? wis rasa bahas. Lah lowongan apa kowe? Bisa Bahas bumces. wis rasa. Ora iso iki rawani banget. Rawani, rawani anu kok kasus ke. Wong iku nggawa kowe cari apa tadi anu malah Pateni sih. Jangan lupa selalu subscribe, like, and share channel YouTube kami ini untuk info-info menarik yang lain. Salam dulu Pak Eko. Assalamualaikum. Takbir. Salam dulu. Tetep waras. Ah. Nadian Apa? guling.